Kene mintarsih. Punten dalem sewu. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Kepiye mintarsih? Kaget rasing manah kula. Dene kula wonten dusun panjenengan dalem timbali Kanjeng Adipati. Kaget penggalihmu. Inggih. Mesti kaget. Wong ora wancine pisowanen kok tak timbali mongko leku nimbali ana ing papan sing sesingitan. Inggih, ribet rasing manah kula Kanjeng. Ngene mintarsih. Iki ana gendeng cenenge karo sliramu tak jumenengake pinangka punggawaning praja Kadipaten Gading. Wis seneng saiki. Injih remen sanget kula. Tiang dusun kok dados punggawa menika rak kanugrahan to Kanjeng Adipati. Ha iya. Matur sembah nuwun. Dadi Kadipaten Gading kuwi kudu ana wanita sing dadi punggawaning praja, ora mung jejering priya kabeh. Ngaten iki. Mula sliramu salah sawijining wanita sing tak pilih, tak jumenengake, tak sengkake pinangka Narapraja ning Kadipaten Gading. Matur nuwun sanget. Ngantos bingung anggen kula badhe matur nuwun ngaten lho. Rasah matur nuwun. Kudune mintarsih rak ya krasa to. Nek punggawa kuwi ora gampang. Dadi punggawaning praja ki ora gampang apa maneh wanita. Kudune sliramu rak ya krasa. Senajan aku kuwi adipati, ning aku ki rak ya jejering priya to mintarsih. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Kepiye? Kula kados pundi anggen kula badhe matur. Tiang dusun menika sruwa-sruwi cupet. Menapa-menapanipun boten gadah menawi badhe ningsungsungaken bondo donya mesti boten badhe cekap ngaten lho Kanjeng Adipati. Adipati Gading kuwi ora butuh bondo donya. Bondo donya wis ana. Aku jumeneng adipati ana ing Kadipaten Gading kuwi wis duwe bondo lan donya. Lajeng kersanipun Genahe ngene. Kowe wis duwe pacangan durung? nggih dereng Durung duwe. tiyang dusun namung wonten padepokan menika mboten kathah Narapraja anyar kok ora duwe pacangan. nggih nembe madik-madik kok Kanjeng Adipati. Iki umpama. To. Nek kowe dadi yangku piye? Mbok sampun ngaten menika. Panjenengan menika priyaga ngluhur lho Kanjeng Adipati. Senajan priyaga ngluhur ning aku rak jejering priya to. Wis jamak lumrahe nek jejering priya kuwi naksir karo wanita. Ning panjenengan menika sampun kagungan garwa lho. Adipati kuwi bojone ora mung siji ora apa-apa. Kok kepiye? Dipun keparengaken Lho, diparengake bojo sing resmi siji, sing nang mburi rak ngono to. Kowe klebu sing nang mburi rak ngono. Apa meneh kowe rak nayakaning praja. Dadi sak wanci-wanci engko tak dak bebedak medhun ana ing kawula. Wis ora ana para kawula iki arep cubriya. Adipati Gading karo Mintarsih punggawaning praja medhun tilik wargane runtung-runtung wis ora ana sing cubriya. Nek janjane awake dhewe kuwi duwe rasa rak ngono. punten dalem sewu. Ning kula menika namung larin dusun. Nggih menawi larin dusun menika srogal-srogal Subasita nggih mboten iso. Wes saiki genahe gelem apa ora? Wis ngono wae kok. Kula menika ajrih lho. Ajrih ning gelem. Sampun ngaten menika. Gelem ning wedi. Kanjeng Adipati menika. Mangke menawi wonten abdi ingkang mangertos kados pundi? Wus dangupun Kakang Wulan
marang Yayi Wano Yodi Menika saestu mboten menapa-menapa. Yo. Mangke menawi jer menika wonten ingkang mangertos kados pundi. Ora ana sik ngerti. Kono lampune peteng do ora kersa kene kok. Kanjeng Adipati menika lho. Ning rak yo gelem to. Injih. Nah, ngono kuwi. Ning mboten kesesa ngaten lho. Alon-alon kemawon. Alon-alon. Inggih. Ya. Kula menika dereng nate leladi kakung kok. Durung tau leladi kakung. Inggih. Janipun kula menika inggih kepengin gadah katresnan. Menapa malih kados panjenengan menika priyaga luhur mongko Kanjeng Adipati. Sinuyudan para kawula semanten kathahipun. Saiki rak wis kelakon. Tuhu wani toku pomo musti kandeng ora sawangan jatuh sing pating galep garing sisih kono kae Nggih. semune kae nyengkuyung anggonku karo sliramu padha andon katresnan. Mbok sampun ngeyem-yemi kula to Kanjeng Adipati. Sesuk nek wis tekan titi wancine aku tak sowan wong tuamu Ngaten. tak matur. Dipun tembung resmi ngaten nggih. Kanjeng Adipati menika kok malah gemujeng lho. Saking senenge Ngaten. jumeneng adipati duwe sisian isih nom tur ayu. Kanjeng Adipati menika nyuwun pangapunten menawi pun keparengaken kula badhe nyuwun prisa. Nyuwun prisa bab apa? Ngendikanipun menika wau Kanjeng Adipati kagungan garwa pira wae mboten menapa-menapa. Lah panjenengan menika garwanipun pinten to? Kula namung nyuwun prisa lho. Garwaku siji Diajeng Retnawulan. Ngaten. Lah ning ngendikane menika wau jarene akeh. Ora kok jarene oke. Umpama kaya ngono kuwi ya kahanan ora apa-apa. Ah, Kanjeng Adipati menika. Mengke gek kula menika nomor pira, Ro? Nomor 2. Kok kepiye to? Saestu. Saestu Namung- tenin. Namung kalih tok til. Kalih tok til. Lah. Mbuh sesuk. Wah, menika lho, marake njur piye wong kula menika saestu dereng nate. Ya, wis. Dereng nate sesemahan. Isih Kula prawan. menika tasik ting-ting. Tasik ting-ting. Mugi tansah pinaringan kanugrahan saking Gusti. Injih Kanjeng Adipati, matur sembah nuwun. Monggo sanget marem sanget sing manah kula. Yo. Sareng kula mangertos menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Ngene mintarse. Anggone awake dhewe ana sesambungan iki kudu sesingitan. Ora ana sapa wae sing ngerti kalebu garwaku, kalebu Narapraja ing Gading liyane. Ngaten. Mula iki kudu sesingitan. Wis mintarse, saiki kowe ndah bali. Bali ana ing padepokan. Ayo. Yang pamit Cik
Kakang sing Adipati. Karepe piye ta iki? Heh? Karepe do piye iki? Iki gladi yo. Nek gladen ki ora tenanan kaya ngono kuwi kok yo piye ta? Ha Joko gleleng kok. Joko gleleng ya mau. Perkarane dhek iki gleleng. Nek ora gleleng cangkeme. Oh, perkarane ngono kuwi. Dadi nek umpama ana sing gleleng yo dikrubut kaya ngono kuwi. Sapa wani aku ngono mau. Ya ora ngono kuwi nek ngene iki njur piye ora? Sapa? Iki Wis sapa iki mau? Sing iki ditileki kok koyo ora tangi-tangi iki. apa lho? Joko yo mau Jok. Jok. Kang. Jok ora apa-apa ta, Jok? Jok padake. Lah Joko to. Obah to, Kang. Tangi Sam. Kok sam-sam piye ta? Hah? Sapa to? Jare Samuel. Samuel. Piye. Iki sing nempiling mau sapa? Heh? Lah iki mau. Iki Piye to? Kowe kira wis tuwa dhewe ta? Lah iya. Kok ora nganggo aturan? Mbaya alon-alon apa piye? Wis nganggo aturan. Ning Nek jenenge gladen kuwi, tiba ki ya ora tiba tenan, nempiling ya ora nempiling tenan. aku mantul loh soalnya ya tak tempilan tenan. Jadi carane ngono kuwi ta? Carane ngono kuwi ta? Wanine ming kroyokan kaya ngono. Heh. Aku wis ngaku ora kok, wis ora. Nek kaya ngene iki lenangeke piye? Tangi. Lah kon tangi to. Wah, nek dilus-lus mawon niku mengke tangi. Tangi yo, Kang. Aduh, iki piye nek semaput tenan kaya ngene iki? Kakang. Kakang sisih kono Joko Samudra. Sisih kene. Ayo, saka sisih kene. Piye ta iki? Jajal. Sapa? Agak nombone loro. Botol Kowe kira ora edan ta? Aku iki yo bisa ngajari. Kowe kira ora edan ta? Bisa ngajari kae. Syukur kowe diseneni Mbak Yuku. Kok do ora duwe mesakake. Iki kepiye kok ora ditulung iki, ha? Tangeke. Jok. Jok wae. Iki ora apa-apa campuh iki. Iki wong ampak ini. Ora apa-apa to, Kang? Oh, Kang. Kakang, eling to kowe? Wah, kok dadi ra iso omong. Ayo, piye iki? Wah, wis cilaka tenan. Piye iki? Lali lunas kae. Aja turu meneh to, Kang. Ayo tangi ta. Kakang, Tangi yo, Kang. tak kira Ora apa-apa. Bagus. Ora apa-apa. Gagah ngono, Jok. Wis. Sing gladen kok terus gantemi bareng-bareng sing ngantemi mau sapa? kabeh. Oh, Sajane aleman ta to kan dene saiki ana piyayi wedok-wedok yo langsung tangi. Belum tangi. Ngapa to? sing tatu nggo ndi? Ora tatu. Ah, kok mau kok semaput? Oh sing nendang ini. Mau kene iki aku. Ngopo? Iki kok dadi bareng. Kok njontongke rumah sakukokan. Nek gladen ki alon-alon wae. Tak Kowe iki yo klambine piye ya, ta? Kang. Sing Iya iya. Pintase karo kowe kemuning. Nuwun ya kowe do teko nulungi aku. Lho, nek Aku umpama dadi aku polo karo- wong loro ora teko, dadi apa kowe? Semaput aku mau ya. Heeh. Sing nangeke kowe. aku. Kowe. Aku. Lu Mbak Yuku senengane ngono lho wong aku kok mau sing nangekke kok. Lah ya aku to, wong aku ya sing ya sapa wae sing nangeke matur nuwun. Kakang, sok Datuk meneh to. tulungi. Nek gladen kuwi ngati-ati, ora Iya. sak tenanan. Nek kowe tatu ngono kuwi ra ya aku melu lara. Aku ora tatu kok. Ah, ning nyatane semaput ngono kok. Kang, sesuk nek kowe gladen aku dikandani supaya aku iso nunggoni kowe engko nek kowe ono apa-apa aku tak tulungi. Mbok aku wae sing ngomong-ngomongan. Yo Kang ya. Ngapa? Omong-omongan rasa omongan ro kemuning. Iya ya, ya nek omong-omongan bareng kene to kemuning dene. Wintarse ya nang kene. Nek Piye to? awake
awake dhewe iki omong-omongan sing rada wigati ngono lho. Ah, iya Kemune nih, iki ra usah digagas. Kowe iki ra isane mengetotke aku. Caloro ki ra ya kancaku kabeh. Mbak Yu, Apa? aku tak kondo ya. Aku yo ngerti kok. Nek aku ki ning kene ki anyar dadi menteri ning Padepokan Bonagung ki cah anyar. Lah iya. Kowe sing luwih dhisik wis tak Wong anggap kaya Mbak tuaku Yuku kok. dhewe. Lah iya, ning aku ki duwe dosa apa to karo kowe? Sakploke aku ning kene wiwit sepisanan tekan saiki kok kowe senengane sia-sia karo Dadi aku. kowe to? iki ra krasa. Kowe iki ra krasa to? Nek bola-bali tak apa jenenge tak semoni ngono ki ora krasa to? Lah, Kok malah do aku ki padu ngopo to? Kok ngapa-ngapa? Nyatane nek leladi bopo kae, agek tak cepakke, agek arep tak gawa wis tak saut. Cari muka to kowe jenenge. Alah ya ampun. Ora cah nyedak-nyedak merono. Yo. Apa? Aku Iya ora, pengen ngarep bloko wae. ajar lho. Ajar Aku apa? ki ngrumangsani cah anyar aku ajar nek kowe wis nyepakke ngono ki ya aku sing ngladekke. Dadi terus kene do Lah, padu tak lunga wae. Konjo konjer. Lho piye to? Ora lah Mbak Yu pintar sih kuwi lho senengane ngono lho Kak. Aku seneng nek ngene do rebutan ngene iki. Alah, mulai kegedean Yo rumangsa. Kang sesuk nek kowe gladen meneh Oh, tak oh. nunggoni. Njur ngapa nek nunggoni gladen malah ketendang mah ming semaput. Lho ya aku ning pinggir kok. Ya wis sesuk tak kandhani kowe kemuning nek aku Mm. gladen karo kanca-kanca tak kandhani. Heeh, ku nek kowe kono apa kaya ki mau. Heeh, saiki Aku son ya Ngadep rene, Mbak. iya aku ge Ah, wis tak kandhani to. rembukan karo kemuning kok. Kemuning ki nek ngapa-ngapa ra teyeng. Kae nek dong do sarapan kae iki sing gawe aku. Aku ngerti ning lak Kemuning ki ngopo to? Kemuning ki ngerti-ngerti ming karek ngadekke. Sing olah-olah barang ki aku lho, Pak. tak kandhani to Kang. Sik mbumboni aku lho Kang. Bel. Nek Mbak Yu olah-olah kae Bel. aku sing gawe bumbu. Ah, ora wae. Tenang. mulane enak ya. to? Heeh. Ora, Ding. Wong kabeh ki aku sing ngracik kok. Oh sing ge asin banget kae kowe kae. Sing ngeracik ki Mbak Yu ning sing blonjo aku. Ming blanja wae kabeh wong iso to, kan? Ya wis Sing saiki ngatenke sapa? saiki le rembukan mbok anu to. Piye? Ora ngene iki to ora do Lah premut-premutan sengit ngene aku iki wong to. kowe iki lho nek omong-omongan ya senengane Ya ngedong-ngedong. wis anu kemuning aku tak rembukan karo Mintarsih dhisik ya. Apa pingsut wae apa piye yo. Engko gentenan le rembukan Yo kan yo. Nek apa-apa ki rak apike urut tuwa to. Mongko ning kene iki rak tuaku. Apa? Heeh. Iya. Kuwi mesake Apa to? kemuning to. Kok ndadak mesake barang lho. Ya wis, Ngalah yo. ngalah. Nah, mbok yo ngono. Resik to. Ning aja nesu, nek wis muni ngalah ki ya legawa. Ora apa-apa. Kok Iya. abut to kowe iki? Kowe iki ning kene karo aku ki jek aku. Apa-apa kae wis tak cara dene wong ki nek aku ki wis iso ya tak lunturke kowe, tak lingsirke kowe. Dadi kowe ki kepenak kok. Lah ya mulane kuwi. Kok dadi kowe kaya ngono karo aku to, Mbak Yu? Lah kon piye? Kon piye? Kok kowe Saiki aku arep omong-omongan jahat karo lho karo Kakang aku? Joko Samudra kok kowe ya ngetutke wae. Mbok ya golek dalan liya ngapa to? Kok kintil wae. Lho wong ya padha-padha mapan ning kene apa ya aku ra entuk to kintil karo Kakang Joko Samudra. Kindel ki nek cilik. Kowe iki kok ya malah golek jeglongan lho rumangsaku. Ah, aku sing tak ngerteni tindak. caloro kancaku kabeh sing do tak tresnani ada kaya ngono kuwi rak aku ya ora kepenak dhewe Lah to. janjane kowe iki kepengin rembukan karo aku apa karo kemuning? Karo Ya. aku. Ya kan? Ya Sing kabeh ditakoni kepengin- Kakang Samudra kok. Aku ora milih-milih kabeh aku kepengin rembukan. Ning salah siji. Nah, Saiki jatahe sapa? Kok jatahe sapa to? aku malah nganggo jatah-jatahan. Lah wong Jatah Kakang kae ya Joko kudune sing Samudra tuwa. Ya aneh kok. Ya aku tak rembukan karo kemuning dhisik mergo kemuning luwih tuwa. Kemuning itu piye? Kok kemuning? Iki Aku. Mintarsih. Kemuning. Ah, wegah aku. Wes, Janjane kowe iki piye? Ha piye to? Mbok ya kaya wingi kae lho, Kakang Ah, sengit aku. iya ning ana kemuning rak ya, Mbok. Lah nek ngene iki rak ya aku aku dadi. wegah krungu aku tak semingkir. ya. Ah, mbok ya mau-mau.
Yo mesake to. Ngopo to mesake barang ki? Terus kaya ngono nangis kok. Lah nyatane kowe nek ana kemuning njur karo aku kaya lewo. Ya ora to, aku ki ming supaya njaga anggone seduluran kekancan ana ing kene iki. Ha ning nek kowe kaya padha ngono kuwi penake. jenenge ya ora njaga pas seduluran. Malah marake ati ora kepenak. Ora kepenak piye? Lah ya marake dadi ribet to. Kakang, Arep ndopo? aku sakjane arep nagih janji. Kok lho piye ta? Janji apa? Aku ora tau janji kok. Janji omong-omongan. Omong-omongan sing wigati, anggere arep rembukan sing wigati kok mesti ra sida lho. Sekarang yo sakjane iki aku yo kepengin rembukan karo kowe Mitarse. Nah, mbok ngono lho. Aku ki nek karo kemuning ki ya mangkel-mangkel piye mesake ning kok kaya ora doang ngono lho wis gedhe we kok. Ya ora apa-apa to. Kakang. Sak tenane iki nek kowe sok nglirak-nglirik aku kae jane piye ta? Ya Piye? takon rasaku. Lah iso. Lah saiki sapa to sing nek nyawang kowe iku ora duwe rasa seneng, duwe rasa tresna. Kene. Ah ngono kok ndadak lelepo. Lho ning aku ki arep kandha ning rak ya kuwatir nek nggonku tresna kuwi mung cara saiki bertepuk sebelah tangan. Ya ora, Kakang. Ning padepokan kene iki sing nguasani aku. Nek Yo. olah-olah kae sing ngopo-ngopo aku. Sing Ayo. duweni wenang perintah karo sapa-sapa ki aku lho, Kakang. Kowe kabeh ya? Heeh. Dadi nek upamane aku cedhak karo kowe ngene iki wis pas wong kowe iki rak tetungguling para mencantrik kuwi to. Aku seneng lho, Mula Kakang. kabeh kanca kene cantrik-cantrik kene Bapak ajar kuwi rak dawuh karo aku supaya aku sing mandekane. Lah iso mula kuwi aku ya seneng nek njur iso cedhak karo kowe ngono kuwi. Tenane Tenan. se. Wis ora kleru meneh to. Ayo mung kleru pisan kok. Kakang. Tak blakani. Aku ki ngesir kowe iki wis suwe lho, Kakang. Aku ya jane ya iya. Ning sing tansah gubel atiku kuwi saktenane kowe iku wis duwe katresnan apa durung? Durung. Tenan. Oh tenan kok. Lahir tandesing batin, aku kuwi duwe krentek karo kowe tok lho, Kakang. Wong Apa kowe ayune iki kaya tau ngerti yen aku ki runtang-runtung karo wong ya lanang durung. ngono ta? Ning sak ngertiku ki akeh sing padha tresna marang kowe. Ya ora apa-apa nek Cantrik-cantrik terus uga sing sok do teko nang kene kae rak padha goleki kowe. ayo do sinau ning padepokan kene to, Kakang. Ya sinau ana sing ora barang ning pancen anggone teko nang padepokan kene kepengin tetepungan karo kowe. Mula aku Ya ora apa-apa arep lairke katresnan iki sok tresna ki mangu-mangu. rak ora iso dituku nganggo apa wae to, Kakang. Tenan kuwi. Tenan. Ning ora gawe dolanan aku to. Sing margae dolanan sapa wong? Lah nek wong lanang ki adakane ngono kuwi, jare tresna jebulane ana wong liya. Linalitan bisa lali sanalipur saya Tenan kuwi. katong wae
ketepuk raganing jeneng gamping reca kayu kalenjet goleki ndika Tenan kuwi Mintarsi. lahir batin Kakang Joko Ana sing- Samudra. Ora ana sapa-sapa. Dhewe ora. Ora ana. Upama sliramu sekal Tenang ya Kakang. Kakang Joko Samudra. Seneng banget rasane ngatiku Kakang. Sawangen kae lho. Apa Kakang? Kembang-kembang kang dirubung dening kupu. Upama sliramu aku kang bakal liwati. Yo Kakang. Mesti wae to Dadi rasaku sing tak pendem sasuwene iki Mintarsi. Napa meneh aku to Kakang? Leh ku nginceng kowe kuwi wis pirang-pirang sasi lho. Tenan kuwi. Kok tetembunganmu kok nginceng lho. Nek carane cah desa ki apa ya? Ngecim. Amarga apa to? Ya kesengsem aku ngerti kowe kuwi kaya piye ketok-ketoken yen aku lagi mangan kae rasane kok ya ora enak nek ora ono kuwi. Oh, tak kira aku ketoke kaya dadi lawuhe ngono terus malah tok pangan. Siang pantara Padha karo aku kok Kakang Joko Samudra. Yen wis ngrembuyung mengko njur napa abot jebul. kok ngono wae kok ora kuat lho.
nek wis ngrembuyung mengko terus mawuh to Kakang. Iya. Kuwi kaya tresnaku marang kowe lho. Datan kinggang Tansaya mantep aku Kakang Joko Samudra. Lahir batin yo Kakang. Awake dhewe bakal sesandingan sak lawase. tenan lho tak Tak cekeli tak ugemi. kandamu. Tak Iya cekeli wae kok. Yen nyata kowe pancen tulus tresnani aku Mitarsi. Iya, lahir tandesing batin Kakang. Klopo Mesti nek tak gawe lega terus to Kakang. Kakang Joko Samudra. Mitarsi. Matur nuwun banget yo. Dene kowe ya wis nanggapi katresnanku marang kowe. Lahir tandesing batin aku pasrah jiwa raga ya Kakang. Tenan kuwi. Tak ugemi kandamu. Iya. Semono uga aku uga bakal tresnani wanita siji ya mung kowe dhewe Mitarsi. Matur nuwun ya Kakang. Lah kok kowe malah wong loro nang kene mongko kanca-kancamu cantrik rak do kerikan nang tan desa to. Lebih gladen. Gladen wong loro. Nggih, Bapak. Lho. Iki kemuning nang ndi kemuning iki? Sewau niku nggih gladenipun sareng-sareng ning lajeng sami sumingkir kirang mangertos Bapak. Nggih, dados wonten ing padepokan menika rak mboten namung ngemungaken gladi olah kanuragan, Bapak. Lah iya bener. Nanging Mitarsi kula wau nyuwun dipun gladi apa mungkin nembang ya? Nggih, Bapak tembang. Joko Samudra kowe cantrik sing wis suwe mapan ning padepokan. Nggih, nggih. Kowe uga sawetara. Lah Nggih. lemu bali saka kadipaten kapan? Lah sampun kala wingi kok Bapak Kowe rak durung ketemu karo aku to. dereng. Wartane piye nggonmu golek gawean ning Kadipaten Gading? Sampun. Oh. Kula malah sampun dipun paringi menapa menika palenggahan. Wah, kowe saiki duwe pangkat ngono to? Nggih. Lho, Joko Samudra. Menika Adimu, kula sampun dipun paringi bros menika. iki tandha kalenggahanmu. Nggih. Nang kono ora kon jangan to kowe mengan. Mboten apa ning kraton ki olah-olah. Mitarsi menika sakmene Lho. sampun ngerti wonten ing Mintarsih kuwi rak sawetara wektu pamit karo aku. Kepengin golek gawean ngabdi ning Kadipaten. Pengen dadi prajurit. Ngono to Mintarsih. Nggih, Bapak. Wis ditampa. sampun malah Paringi dipun kalenggahan. Paringi. Wah, Nggih. sesuk nek kowe sowan nang Kadipaten, Nggih. golek ana bekele tuwa Jaya Reksa Tirtawiguna. Kuwi mbiyen kancaku main. Kanca main. Weh, lah jaman aku durung dadi wong tuwa ngene iki rak ya sok tekan ngendi-endi to. Nggih. Dodol kayu, Nggih. dodol jagung. Lah kadang kala ditentek terus golek paitan dienggo mulih. Oh, ngaten. sampun Ning nanti kuwi- mireng Bapak menika. Piye-piye? Rumen naminipun Kuswandi. Oh,
jaman nom-nomane mbiyen. Nggih. Ning tepung karo aku wis bekele sepuh. Oh, nggih. Aku rak piyayi saiki wisan. Oh, ngaten nggih Nah. benjang menawi kula sowan, kula badhe madosi. Nah, sesuk tolong golek ana. Nggih, nggih. Ngene, Nyen pangapunten Bapak. Piye-piye? Menika wau kemuning menika lajeng kesah ngaten kok sajak kok lunga piye to wong awake dhewe kuwi arep duwe gawe. Padepokan bakal duwe gawe merti dusun. 5 dina meneh kuwi Kanjeng Adipati sok rawuh. Lah kok malah lunga piye to karepmu? tegesipun menika nglungani kula kekalih ngaten Sajak kala wau cuwa inggih manahipun cuma manahipun jegadul. Lho. Nek ngono Nah, agak do esuk. tukaran to kowe iki. Nggih, jane mboten ning kula sak jengkel ngaten lho Bapak. Aja kaya ngono Wintarsih. Ning padepokan kene menteri iku ya mung kowe karo Kemuning. Kepiye wae tak rengkuh kaya anakku dhewe. Mergo aku ki ora duwe anak. Kejaba Joko Samudra sing wis suwe dhewe mapan ning padepokan kene, kowe lan para cantrik-cantrik liyane kae. Lah, saiki malah kowe sak kloron tak dhawuhi ngancanana para cantrik sing agek padha nglabur pager nang sisih wetan. Karo mengko karo gawe GTP ya. Sesuk dipasang sing apik kene iki. Nggih, Ya. nggih. Nggih. Nyun pamit, Aku tak nggih, golek Bapak. wedhus. Nggih. Aku tak golek wedhus. Nggih, nggih, nggih. Kemuning Kula Kanjeng Adipati wonten dawuh durung duwe pacangan. dereng menika dereng gaduk kula Umpama injih sesuk nek wis anggonmu sinau karo Bapa Ajar Raga Jati. Raga Jati kuwi wis tekan titi wancine sempurna. injih Nek kowe tak pundhut gelem ngabdi ana ing Kadipaten Gading kepiye? Kuwi bejo lho, Nduk. Kaya Mbak Yumu saiki rak ngabdi nang kono to. Kowe iso sinau karo Mbak Yumu. ngaten Ya ning titi wancine ora saiki. mboten sak menika Ya Kanjeng. mergo kowe sesak wetara ana bab sing kudu rampung ki anggonmu sinau ning padepokan kene. Injih. Lah. Naik kula bapunipun derek menapa kersa Ya. Kanjeng Adipati lan ugi Bapak Ajar. Kanjeng Adipati pancen wis kagungan kersa Injih. kepengin kowe esuk dipundhut ngabdi ana ing dalem Kadipaten Gading. Injih. Nggih. Ning menawi wonten kirangipun awit menika namung lari dusun, kula ingkang nyuwunaken pangapunten Kanjeng. Bapa Ajar dados sedaya putra siswa ingkang cumandhak wonten ing Padepokan Kebon Agung menika rak kasunyatanipun menawi sampun sempurna anggenipun gulang kawegikan ngilmu menika sampun sae sedaya. Injih, injih. Mintarsih menika rak ugi putra cantrik mriki. Cantrik mriki malah sampun dangu. Nah, sampun ngabdi wonten ing Kadipaten Gading malah kepara sakmenika sampun nggadahi kalenggahan. Kula ingkang ngaturaken agenging panuwun Kanjeng. Awit panjenengan dalem saestu tasih kemutan menawi mintarsih menika lare saking Padepokan Kebon Agung. Lajeng panjenengan dalem kersa nampi minangka abdi wonten ing dalem Kadipaten Gading. Dados benjang kemuning ugi kula suwun. Nggih, malah ngeten Kanjeng. Wonten dalem sewu rangga tanggih kula. Malah Iki mau nang ngendi to kowe? wonten pengkeran menawi kula menika rak napa-napa kula ingkang nandangi dadi ya wis lumrah yen kula menika keri nyun pangapunten Ya. Bapak. Bapak mesti ngaten menika lho Kang Mbok. Ngene lho. Tarsih menika Sing jeneng kados gawean kuwi rak ya digarap bebarengan karo sedulur-sedulur cantrik liyane ora mung kowe wong loro lho. Kabeh ki wis dindum supaya nyambut gawe sing becik sing rukun. Iki arep tumapak besok kanggo pahargyan merti dusun ning padepokan kene to. Mboten menapa-menapa kok Bapak kula menika sampun kulino. Lah ya dine iki diajari. Nah, sampun mboten kirang-kirang anggen Kemuning kula iki rak ngajari isih menika. anyar manggon ana ing padepokan. Kowe sing luwes lawas
ngerti to gawean apa wae. Nggih, sampun Bapak. Mintarse, Nggih, kula aku mau matur karo Bapak Ajar Rangga kados Jati. pundi Kanjeng Adipati? Sliramu saiki rak wis ngabdi ana ing Kadipaten Gading. Injih. Nah, aku mau matur karo Bapak Ajar nek sesuk adi musik Kemuning uga arep tak kersake supaya ngabdi ana ing Kadipaten Gading. Kemuning injih badhe ngabdi wonten ing Kadipaten. Malah kepara Bapak Ajar wis marengke kok. Oh. Iya. Lah ning ngapa-ngapa wae ra iso iki ning Iki rak ora saiki wektune, Sesuk nek Kemuning wis rampung anggone nyecep ngelmu ning Padepokan arep dikersake dadi abdi kaya sliramu ning Kadipaten Gading. Lah ning nggih tasih dangu Kanjeng. Lah iya isih suwe. Awong menika nyanteni mon mboten iso kok. Sesuk tak ajarane nyanteni, Wis. Kula mboten Nun sewu Kanjeng. Kula mboten saged napa-napa kok Bapak aja. Wis to. Ra iso. Kowe kuwi Ra iso ngopo ora kok sah ning nesu, Padepokan aja wae. mutung atimu, Kabeh iki saka ora iso ning teken tekun nggonmu nglakoni mesti bakal tekan. Ngono. Bener sing dingetikake Bapak Ajar Kemuning. Ya. Ngaten Kanjeng. Rening panjenengan dalem sampun kepareng rawuh wonten ing Padepokan Kebonagung. Kula kinten kirang prayogi menawi panjenengan dalem kundur malih wonten Gading. Kantun sepasar malih badhe tumapak ageng anggenipun marga wontenipun merti dusun wonten ing Padepokan Kebonagung. Prayogi menika Nah, Bapak injih. mila panjenengan dalem kula suwun kersa leren kampir wonten ing Padepokan. Mboten kundur wonten ing Kadipaten. Inggih. Mangke supados dipun derekaken Kemuning lan kowe Nggih, ayo kula, derek Bapak. nang pasar. Aku Kang Senan nggawa barang akeh sing arep njupuk blonjo. Heeh, ya. Didereke Kanjeng Adipati ya. Dipun pamit. Matur sembah nuwun Bapak Ajar. Ya apa? Kok nyanak-nyanak lho. Apa ngerti? Lah Kanjeng Adipati mau nanti? Weh, Kanjeng, Kanjeng badhe kula derekaken. Kanjeng. papan wae. Weh. Sekedap Kanjeng. Kowe mau ya wis suwe to. Ya wong aku ki arep toyo sing tinggo siram. Siram sapa Bapak aja tak wis tak cepake. Wah, monggo. Wah. Aku ki ngaturi kok. Nuwun sewu, wonten ingkang kesupen menika mawon. Sambet kalian dono paringan dalem wedal semanten Temenggung Yudapati sampun kula tampi. Sembah nuwun sanget lan mbok bilih benjang tasih wonten tasih dipun antu-antu nggih Kanjeng. Nggih. Salajengipun Kemuning didereke ya. Terus ngaten ya Kanjeng nggih. Kemuning aku derekno. Monggo